kan ono blok. Kayak ngerti gimana rencanaku. Aku awet-awet napani tapi tak culno. Mbok menawa tambah lucu ngono. Kowe piye sing semaput? Moh, engko tak itek-itek kowe. Lah kok mambu abape dhewe kok iso semaput lho piye ceritane? Aku njaluk disunatke suarane sunat. Generasi aku pelaur aku. Kanggo kanggo jajal mboke dhewe. Anak kok geragas? Anak kok geragas? Lah mbok kualon kok. Ya ora oleh no Jat. Ora apa-apa pakku gulone 800. Timbang nganggur gak usah mbokku ya. Ayo. Monggo. Sangka lelana. Oke. Ben medun saon. Iya, kok medun kok saon to? Sak kilo, 2 kilo lah ya ape. Kalong wakih. Nek kalau ngakeh aku ketun aku. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki wis mondok wedokan. Aduh simbok ra bisa turu. Lah aku ndi sih? Lah ditagih, Mas. Jatah tuku sate ning Banyurip besok iki. Beli duki wong. Jere buka 24 jam. Jam 3 rono malah rong buka blas. Yen mengkono aku tak nyambut gawe.
Aduh simbok penting kawinan aku iki wis mondok wedokan aduh simbok ra bisa turu awan bengi pengen ketemu Ora gampang wong jejedo kudu bisa ayo ayo yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan ya mbak mentem wedokan sone sapa ta ki